Indra nyikep karo saka mburi si papan ki ana kepanasan. Ning taun Lindana bakal medhun arep tigaring kalakone. Aku mulih nek donya nek ngrawara karo bab perma ana gunane nek ora ngeparengake. Awo sapa ku sejatine ben mbok tekan momen tak lakonan. Jane gumun ngopo to ya? Dewa wis paring dang ngono iso lho aku ki kok malah tok ki. Piye mak ki? Anengan cilik loro tekaning terus asene ora mel. Apa sing arep tanggung? No mau nang gong akon ro bapak. Takon sapa bapanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Ati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Daya ora ngono magawe gelar ira wang-wang iki sing nyekep aku mau ya kowe digawa metu nang repat kemanasan lan iki aku gunung dawuh meneh Bagong dawuhe apa kowe kon bali nanti bali nang jagat terus nek aku bali nang jagat kosik aku ki dewa kok kowe ora basa oh iya lali sing nunang bener terus nek pun kula wangsul teng jagat nek wis bali nang jagat dasare wis diweni keterangan bapak ya kuwi Siwana Yantaka jawaban yang sama ora bakal menehi pemareming atiku terus karepmu piye aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nendi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti, ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok jalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen Pak ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dae ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis modar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Wis modar yem aku. Rek ae goleki bapak malah Sarapati nang kene.
Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan ning kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsi dadi petanggaku tenan. Oh. Rada mriki? Iya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ono. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut aja diundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya. Tenan ditenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nuju aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo Waduh, mati ya. Ayo sambat kowe. Ayo adu gares. Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan, tak antem nggon. Apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong ku pom bensin ora. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ene merganing patimu. Wah! Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e. Ana, mesti ning sing lali, nyembah urung. Antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat Gong, mati dereng aku e. Ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma sing kandha gulung-gulung Bathara Brahma. Tu antem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan.
Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning Soombo barang. Apa disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo Gong aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selamun lumembak lamun mambeng lerumbak ing samudra angra. Gong, wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya ngono. Jajalan gedene raja-majama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah Antasena ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulitco sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya ngono. Ndak di sini-sini kula ora. Ampun nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Lidi monggo belajar mawon, Dik.
kowe, Den? Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene? Nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mulane tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan ngojo-ojoki ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Para utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Oke mawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa niki. Monggo Kakang.
kembang popong teratebang tumalong rumambat wit lian wes kang mawur rara ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun Wong Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng iya kulup Atmaja Ulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggalih ulun ora liwat pangestu ulun tampan wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra Cemadong dawuh Pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal upamya paduka Pukulun badhe paring pidendhan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala waton paduka Pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing sekaring bawana langgeng tunggal wonten timbalan yakti jagat horeg krana solah bawane atmajaning Siesmaya ya kuwi Panakawan ingkang aran Bagong ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya satemah Atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamutaing Panakawan siji sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan si Manikmaya ya Atmaja kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padang ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun mudhun ana ing jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kemboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamu yana tewa yen nuntun wong aprang kasangsaran Pukulun semban kula tirjemujug wonten ing Madyapada ulun kondro ning Kundaran Dribawana sembah kula ingkang derangking Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Iyuping angin sumyak swaraning karengan
samirana mawar kulawandi ongke lir swaraning madu pronto lir swaraning madu pronto manungsong sarining iler tandure Sang Hyang Pratangga Pati judul saking Brangwetan kaling amega sarta gunung-gunung marandiri bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamandhan diwasane wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramengkara to Buta Maesarespati min Tono Eka Dwi Tricatur Panca Satsapta Hastana Wadasa mungkin arep ngurmati Wijirapatuna kawan kula semarganing Petrus Laura Bagong ingkang sambejakan madyaning ora rombo Wijira Sanggrepatuna kawan medal tlatang ayuja Karto Karate Bang
sedasa menit. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mboten supe ngucapaken selamat tahun baru. Mugi-mugi wonten ing taun enggal menika warsa enggal menika berkaing Gusti tansah lumintu dhateng kula lan panjenengan sami ing tasih kepareng lenggah dalu menika. Matur sembah nuwun pun Bapak Bupati Riyanto ing tasih kepareng lenggah dalu menika jumbuh kalian ngendikanipun nalika semanten radi gelo penggalipun dan mugi-mugi panjenenganipun ugi tansah pinayungan ing karaharjan ing sambikala napaki warsa ingkang enggal 2000 kalih dosa menika. Jane ya rada dipeksa. Wong nyatanipun Petruk menika pendak-pendak malam tahun baru menika mesti kula liburaken. Ewadene wah sapa asmane sing nganti ngoyak-oyak dateng kula nggih. Ya kanca-kanca semu rada tak jiat. Yo, iki menika dados sasmita tumrapipun kula sak kadang sak kanca benjang 2020 menika langkung sae tinimbang sampun kepengker. Menika saged kula aturaken. Jamipun sampun mepet kala wau bubaripun limbukan ugi sampun tabuh setunggal langkung. Mila kula koyak-oyak wekdalipun supados sak mangke Petrus saged sowan boten kitang namung sekedhap namung samrangut pretahe apa Lah piye sapa? Omahe ya wis ora ana. Lho. Omahe Bagong wis ora ana. Rampungke ana bab sing perlu dirembug. Bagong bengi iki ora iso sowan ngancani awake dhewe gara-gara. Ya dirampungke wong loro. Ya. Ngrampunke tembangan-tembangan jumbuh karo hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar sing kaping 189. Ya. Beda karo hari ulang tahun Blitar beda iki hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar iya diceket-ceketke engko ndak melah wektune ndak keselak kedawan ya yo Mbak Elisa jemeneng Mbak Elisa monggo dibawani terus tibake aja lamis ya nggih aja lamis nggih Pak aja lamis aja kuwatir kowe mau wis diamplopi Pak Bupati to. Sandal, sandrang. Sandang kelawan. Oh. Ya iku bagi
nipun meh wae kepleset terus. Tembang kangen sing piye terus? Walah kowe. Tembang kangen ki sing ae sing manut kanca-kanca wae. Aku ya lali kok ora. Aku nek karo lagu-lagu tembang kangen ki sing Mas, wop, mas dengkul ora. Aja dipleroki kok tembang kangen. Monggo. Gironge barang jan gayeng banget ya. Solai kendang di anu tambahi nganggo solai penggirong ibu-ibu ya. Nak tang ngono ya. Heeh. Apik ya reng ya kompak. Oh. Rame ahuke ora. Nganti lambene jedir. Heeh, ya wis ben ora apa-apa. Ya semangat ndak turu. Heeh. Napa, Pak? Napa? Ki ana sing pamundutan ki milya. Ya. Sing urung diaturake loro. Oh, wis mau sing siji wis. Wong kari siji kana? Ya. Kari siji grajakan iki dinyuwun diaturake. Heeh, grajakan. Monggo. Diaturake ya.
rukun Islam anu Bu. Pak terus kok ndadekne rukun Islam bar gerajakan. Hah? Bar gerajakan kan Nggih. Tinggi ra wis beres. Iya. Diaturake saramban bae ndak wektune ngoyaya to ya iya tak nang ning kur wae monggo diaturake monggo heeh kur wae men kek paripurna ya engko nek terus-terusan ndak bubare kebiaran ya ayo rek ndak dinteni bapak ya kaneng yaneng nalaka kadi langit ing
wasulan upamaneka non lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken ndak gegem dadekake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ndarawerkudara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Jarakan wong urip eneng alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Tinoner kakonang surem sorotetan padang karya kagiat kang samya mulat. Lang-lang ing driya mangungkong goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Mbak.
Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya ya, Arjuna ulun tampa. Wonten menapa pukulun semengko tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Kresna kula wonten paring adhawuh. Ndadekno kawruhanamu sira Punta Dewa uga. Inggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolo bareng ya, ya. Santai, Tru. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati kowe dipiloro ora bakal ngrasake loro nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah ya aja dipodhel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae. Senin, Selasa, Rebo tak andantani ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nolo gareng arke wangi Bathara Guru Palang. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung gong. Bagong. Legong. Kowe kok mendelik mripatmu? Kang Supan demit kok le. Kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa? Edan apa piye? Mbok eling to, Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula. Wiwit bengi iki aku absen gara-gara. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Jaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha ta? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dhewe tak takoni bapakku sapa? Malah cerita, aku ki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru eling kok. Aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Mbok aja kok kowe rek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku, kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo kowe.
ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Aya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kon. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe. Kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo ki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok gok. Aku arep ngamon ning kayangan, arep ngamon ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wae. Amrih tenan. Pejet muni ku edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar iki dosa, apa Semar iki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Mune nek kowe diandani, kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu, modar aku. Ora. Kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul ning kene hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning gurine mesti rasa kuwatir. Heeh. Wola kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku Darawe ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor. Kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerti. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhane ngayal. Iki lagi dadi top wayang lho. Lho. Top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong kan ora duwe adi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira.
Iki ra apa-apa nek entuk tendangi pamere nggo sikil gedhupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dhek nendang sirakane ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalungan ra soene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Lah niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampeyan sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk, golek jago kowe nang kene pareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng, ya doyak wae ya. Sing arep dadekke jagone Pendhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok Ndara Janaka ndodhok Semir ndodhok Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lah, kakek. Iya. Iya, Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih, Ulun nggih. Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene Kusike Bagong Kusike. Kusike aja ngawur Kusike. Kula omong nek mung crita kaya berarti kula nek dicipta kali sampeyan kula niku mlebu anak sampeyan. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing Kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging Togog utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si Togog ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih, wayanganing Semar ulum sabda Semar Ismaya. Kita wis duwe ruwang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun kantoro kinten. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Pukulan. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Pukulan. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sang Hyang
tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Pukulun. Leres pengendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk kula mboten tekan enjing Pukulun. Ngono Bagong nggih. Lah mangke mboten dibayar Pukulun. Bagong wong edan. Ulun kundur makayangan. Salam kula katur betra-betra Pukulun. Iya, ulun salamake nggih. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Non, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki ngopo to? Jaitan. Ngewangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sakdermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndara werku dhewe ora apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer go nggih. Matur sembah nuwun Darantasena nggih. Iya. Pus padhang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Weh ya isih. Isih pentas bareng